Madang sarapan esuk iki nang nacung nang Pasar Patuk ya toh, goleki nasi kuning sing terkenal, sing melegenda. Bar kuwi diwehi Nang kering kenthang. Pasar Patuk jenenge nasi kuning Munacung ya toh. Iki tak wawahe mlaku ke Hotel Juri Mangkubumi kono ngubengi Malioboro Rebah sampai Lempoh aku. Ya pengen golek nasi kucing iki antrine meh sak kilo. Antrine wong adek pengen nasi kuning Munacung iki, nasi kuning sing terkenal, sing melegenda sak Pasar Patuk ya iki. Ya pinggire nang sisih kulon pasar. Nasi kuning wingi dibungkus godhong gedang ben ora mambu amis-amis. Ya ta nasi kuninge kuwi. Lah nasi kuning bar kuwi diwehi sambel. Terus kering kenthang. Kering kenthangnya enak kering kenthang kuwi bar diwehi abon karo srondeng ya to bregedel karo ndok dirisi kuwi terus baru diwehi angin njaluk empal ya to. Wah jan enak tenan tambah sate aku mang. Wes iki nang Pasar Patuk Madang.